Ayo, ora asah nganu, ora asah nembang jenengan kok tak nonton kendangane jenengan. Mungkin jenengan sing joget. Nggih. Pun. Siap memeklasin joget. Jenengan sing joget. Estu niku. Saestu. Oke. Ya siap. Kula nderek. Yo, salaman sip. Salaman sip. Nggih. Pisan gas. Sinar nggih. Siap le. Kok yo ora metu blas ya. Wes. Ah digendek kakak Mas Kangko mau to. Sambatan. Wes kowe kae warik wani wis piye kae. Wes kowe. Lho. Piye kendange gorene meneh kono? Gorene. Gorene ngene ngene ngarep kene. Nah. Ya di Wardi kendange. Nah, gorene gen ketok di syuting. Waduh, dosa apa sing tak sandang Pak dosen ku iso usung-usung kendang ngene iki. Kula mawon. Wah, lan iki kendange kalih tiange gedhur kendange ngeten kok. Iki sisan niki. Rangke, ya Allah, rangke. Ya, Mbak Eka uget-uget diaturi jumeneng sih. Ya, sing disuwun lagu Angen Teni. Ya, ya. Eka uget-uget. Haah, ya. Aswara suling kumandang suarane. Tulang tulis kepenak unine. Ya, Kak. Megal megol kak. Bokonge gua ngiwo, gua nengen. Piyai kene sing mbok menawa kulino weruhe ning nggon YouTube saiki wis adep-adepan karo Eka uget-uget. Pawakane ora mare ngantuk kaya kopi. Diapure kaya bongkotan jati. Nah, sak durunge dilokne kok bongkotan jati tak lokke dhewe rupaku kaya kopi ireng Iya. Jurang Blimbing Tembalang dalem Pak Slamet. Jurang Blimbing Tembalang dalemipun Bapak Slamet. Widodo. Udu. Ngawur ae. Widodo iki ora ana alangan sawiji apa dadi Slamet. Oh iya. Amin ya robbal alamin. Amin. Nggih. Kula pokoke nderekke panjenengan, pamane panjenengan wau kok wis terimah pasrah. Pokoke pinten-pinten Pak Slamet, aku wis ora bakal ngrembug babakan kuwi. Tenan aku ora njaluk Pak Kangko tenan. Lah terus nek ora njaluk aku njaluk sapa? Ya Bu Kangko. Oh iya. Oh bendaharane Bu Kangko. Oh iya.
Ayo toh panjenengan ku wong memang kados ngenten niku nggih. Iya. Wong tiang putri niku sebagai bendahara rumah tangga. Betul. Ngaten to Biyung? Betul. Menawi keng kakung jadi kepala rumah tangga. Heeh. Sing ngupaya boga ngenten niku to. Iya, bener. Leres ngenten niku nggih Biyung. Heeh. Di mana ada kesusahan seorang laki-laki pasti di belakangnya ada wanita-wanita yang lain. Wanita-wanita. Maksudnya ada wanita di belakangnya. Yo, wanita di belakangnya yang hebat. Mendoakan maksudnya. Mm-hmm. Dalang kangkong ki rene apa-apane tanpa ana Budhi Kurniawati. Alhamdulillah. Sing tukang dongake, sing tukang poso, sing tukang prihatin, sing tukang zikir, kuwi yo mbokmu Budhi Kurniawati kuwi. Alhamdulillah. Semenjak kapan Bu Pak ngenten iki? Oh lagian, alhamdulillah. Tidak ada kata terlambat. Semuanya sudah pasti akan menjadi baik, tidak ada keterlambatan. Betul. Yong. Hei. Pripun, menika kula wonten dawuh napa? Nembang napa? Kula kak saged ngatur napa kados Pak anu kagem Pak Slamet. Pak Slamet kon munggah rene sih. Pak Slamet. Munggah rene. Minggah wonten panggung. Terus napa mboten nggih? Lah ya mbok. Diaturi. Ha. Mau ora enak. Kepareng panjenengan kersa tindak wonten panggung Bapak Slamet kula tenggo panjenengan. Lah iya. Monggo Pak Slamet niki umpung ning daleme dhewe kok. Nah, iki los-losan mawon pun santai. Umpung petuk sindan lencir. Lencir ireng. Saora-orane kowe tekan kene kudu ngerti karo sing ngakuan dalem ka. Kuwi Pak Slamet ya kuwi dulur kula nang. Dulur panjenengan. Heeh. Nggih. Pak Slamet wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Mbak Eka. Pak Slamet pawartosipun. Alhamdulillah saya saderengipun. Nggih. Kula matur nuwun dumateng Mbak Limbuk. Nggih. Sak kru. Niki tasih wulan Sawal. Nggih. Kula ngaturaken minal aidin wal faidin mbok menawi wonten kelapatan kula sak keluarga Mbak Cange nggih kula nyuwun agunging samudra pangatsami dawuh sami-sami kaping kalih kula nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula nyambut panjenengan sak kru kirang subasita kirang meranani sedayanipun kula nyuwun agunging samudra pangatsami boten wonten kekiranganipun. Kaping tiga bombonging manah kulo Mas Mbak Cange. Nggih, pripun? Panjenengan saged gelar wonten panggung Bali RW Jurang Blimbing kulo mboten kulo bayangaken remening manah kulo ibaratipun kulo ketiban emas sak gunung anaan Mas Angko. Oh, nggih. Leres ngendikane panjenengan anak kula nak mboten panjenengan mboten kersa. Nggih. Niku leres. Nggih. Mung nomeng kalih ajane niki Pak mantep le. Dengan apa saja nak jenengan nganggo Pak mantep bapak ora kuat. Ora kuat. Ora kuat perkara napa ne, Pak? Nak seko segi nalar Mas, okay. Kula mboten mampu. Oh, nggih nggih. Nggih to, mboten mampu. Nalika kok telepon panjenengan sing pertama. Nggih, pripun? Nggih to. Kula mireng jaman panjenengan wonten Kramas. Nggih. Yaitu wonten pedalangan, wonten mriki jaman semonten wis mboten mampu teng pikir kula. Nanging Gusti Allah nak semeni kun fayakun. Heeh. Mm-hmm. Nggih, panjenengan alhamdulillah saged gelar kelir wonten ing Bali RW Jurang Blimbing. Bombang mana kulo? Nggih sing dikair panjenengan niku leres. Kulo ngakoni, Mas. Napa? Kulo ngakoni. Nggih niku. Nggih niku sambatan sik. Oh, dulur kok, Pak. Nggih. Kulo ikhlas lahir batin kangge panjenengan kok. Amin. Nggih, nggih. Dadi kulo kelingan jaman kulo dados ketua Sedekah Bumi wonten menika, wonten panggung mereka dirawuhi Pak Wali Kota. Nggih, Mas Hendi. Nggih, Mas Hendi. Nggih. Ora ngira dadi nyambung sak dadi sak dinten menika. Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah niku Mas Angko kula matur nuwun. Nggih. Sanget ora ketang 2 menit panjenengan nggih pun
ngidak jogan kula. Wah, nggih. Niku dadi pengiling-eling anak kula. Nggih, nggih. Kita pengiling anak kula, Bapak, besok nak aku ngene-ngene dilalah Mas Kanggo tahun 2020 akhir. Kula dipun cobi dumateng Gusti Allah. Nggih. Nggih, sak keluarga kenging Covid. Nggih. Nggih, te bojo kula wonten Karyadi, anak kula posisi niku tasih senajan dereng mantun. Nggih. Kula kena Covid sak keluarga. Nggih, nggih. Lah senenge manah kula niku kula mboten ujar. Nggih. Le pokoke nek Bapak nduwe rezeki tak Mas Kanggo tak tarik rene muga-muga dikae murah. Jenenge ngoten masalah nggih. Nggih. Niku saestu kula niku Januari awal pun nangis was kula golek rumah sakit wonten 5 luweh niku ditolak. Ditolak. Karena penuh. Penuh nggih. Nggih, penuh. Nggih, nggih. Ning kula kelingan ponakan kula namine Siti. Nggih. Nggih. Putrane adik kula. Nggih. Nggih, Dik Kawi menika kula telepon. Telepon pripun? Dik Siti. Nggih. Matur nuwun nggih, Dik Siti. Enten napa Pak D? Enten napa Pak D? Budhemu rentuk rumah sakit. Gorene buat Pak D teng Karyadi niku. Nggih. Alhamdulillah saged ditangani. Bojo kula moro sepuh kula wonten Solo 3 nggih teng rumah sakit nggih nggih to bojo kula teng Karyadi rumah sakit nggih kula teng omah kiyambak lolak lolok anak kula kula kungsekke teng ning Kang Mas kula nggih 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 to mangan kaya dikirim kaya nyuwun sewu jamanan menika Mas bener-bener sing kena Covid seakan-akan diasingkan nggih oleh masyarakat. Wis aja liwat kono kok kono Covid sampai ngoten iku fakta. Nggih. Nggih to. Niku baktela. Le, mbok menawa esuk kowe iso waras. Lekmu sunat, ibumu iso waras. Ya sing mboten caket alhamdulillah ibu ning mboten Covid. Nggih, nggih. Mun paring mun sedo, nggih sampun. Nah, kula tak gelar wayang. Ning nggih ndika niku panjenengan nggih cesake bener pun. Napa to? Nggih niku wau, wis mboten sak cerita pun. Panjenengan sing penting teng mriki pun gelek acak wayang. Nggih. Siangipun nggih niku campur sari Sekar Kencana saking desa kula Kiamba. Nggih, nggih. Niku alhamdulillah. Pun bos seneng kula niku. Nggih, nggih. Seneng saestu kalih Mbak nggih. Ngoten nggih mawon. Sami-sami nggih. Niki lho manggunane nglu. Sate suara niku entek. Nggih, nggih. Baik aku matur nuwun. Nggih, Pak. Wonten teraken nggih. Saestu nggih. Selamat ngeteng cambi kula. Nggih. Jenenge wis slamet ya tetep slamet to. Nggih, amin. Nggih, ngeten iki rupane kula, Mas. Nggih. Nggih ya. Lupa kula wis ngeten awon. Nggih, ya nyuwun sewu, nggih. Nyuwun sepo ros dhewe penonton kula didangu. Iki crita sekedhik. Crita kula wonten belakang nggih, Januari niku kula dicobi karo kuwasa Estu. Isine mung nangis kali nangis, Mas. Saestu niku. Ning alhamdulillah badai bisa berlalu. Berlalu, Mas. Sedaya menika lak pepesten saking sing gawe urip to, Pak. Satu nggih niki, Mas. Kula nggih mboten nyangka, sampe dikandani, lho kowe nyebar ulem kok sithik men. Oh. Enten apa? Nggih, nggih. Kula ngateke, mung pinten nggih? Ora te undang kafe, kula mboten wanti, mboten wani. Lah napa? Ibarat kula jangkah niku dereng sepiro, Mas Angko? Nggih, nggih. Nggih to, dereng kula mboten wani, alhamdulillah. Kula didukung oleh masyarakat sak kiwa tengene jurang blimbing. Nggih. Nggih alhamdulillah jenengan nggih pun dipersani kuwatah telingan nggih. Nggih, sampun. Nyemedhet sendal kok. Nggih. Wong niku. Ampun nggih. Ampun diyek-iyek ta bu sendal kula. Ngoten mawon nggih, kula sukses Mas Anggo. Mas lajeng nggih. Wah, remen pripun kok remen? Mboten remen crita jenengan sing Covid niku. Jeboling teng nggene YouTube karo sing nyata padha ya. Padha pripun? Padha lek ngene. Nggih to, Mbak Mas ternyata bener. Oh, parang ngomong padha. Ning kula ngeten, Mbak Eka. Nggih, nggih, nggih. Kula nate jenengan kok ngendang. Ayo, ora usah nganu, ora usah nembang jenengan kula tak nonton kendangane jenengan. Nggih. Mungkin jenengan sing joget. Nggih. Aduh. Pun. Siap mau kelasin joget. Jenengan sing joget. Estu niku. Saestu. Nggih, siap. Kula nderek. Yo, salaman sip. Salaman sip. Nggih. Jangkas. Sinam ya. Sinam le. Kok yo ora metu blas ya. Wes. Ya digendek agak Mas Kanggo Pak to. Sambatan. Wes kowe wis kae warik wani wis piye kae. Wes kowe. Lho, piye gendange gorene meneng ngono? Gorene. Eh gone ngene ngarep kene. Nah. Yo di Wardi gendange. Nah, gorene gen ketok di syuting. Waduh, dosa apa sing tak sandang Pak dosenku sok.
usung-usung kendang ini. Kula mawon. Lah niki kendange kalih tiange gedhuwur kendange ngeten kok. Niki sisan niki sisan. Lah nggih. Lah niki sisan ya Allah. Nggih. Iya. Wis sing-sing di omah tak kongkon iki piye? Lah iya. Mboten napa mawon ta mriki mboten sing di omah dene sing penting guyub rukun. Nggih. Lah panjenengan ku hebat lho, panggung sak menten dugi mriko. Wah, jan hebat. Lah dibate. Panggung jenengan jereng dugi mriko. Wah. Hebat. Kuwi dudu panggung kuwi dalan ya kuwi. Mboten kula sing hebat. Sing hebat niku tangga teparu kula sing diwangi. Nggih. Nah, nek kula niku mboten hebat, astu. Nek mboten Pak Slamet apa mungkin ngene iki? Heh, nyatane nggih mungkin. Mungkin banget. Nggih, nah nggih niku. Mikir dereng, Pak. Niki Bapak Ibu. Nggih. Biyen bener-bener niku digawe bintang tamu namanya Mbak Eka Gutoget. Ora mung nyinden. Bukti nak kon ngendang nggih luar biasa. Mboten namung ngendang Pak ngriyok nggih apik. Ya Allah. Mangan bling ngomongno. Mangan bling. Mangan bling. Lho kula nalika jenengan teng arek iki kula nggih nonton lho arek Semarang. Lho nggih ta? Ya. Ya Allah. Pun lali jenengan. Gua nonton. Ya ampun Pak Slamet. Pak Slamet. Niko Mas Kangko, kula teng wingin jenengan. Nggih, siap matur nuwun. Nggih, nggih. Yen kula niki bener-bener penggemarane Mas Kangko. Nggih, ta sak dulu. Kula nggih penggemar Pak Kangko kula. Mosok. Nggih, matur nuwun. Nggih. Kita sama, Pak. Jenengan mangendang sak gending-gendinge jenengan, pokoke kula nderek wis. Ora kudu kula ngarani, mboten. Nggih. Ya nek ngarani ku malah kok. Di berarti, nah pas nang ngarepe anu ngarep. Miki lho, miki rong, miki rong. Gene karo nyekel mic. Golek cetok. Main di benak ning siki. Setel. Niki lagune napa biyong? Hah, apa-apa kena. Iki mau minangkan pamundhut ya kena. Sing nembang anu salah sunggal nduk anu sapa jenenge Dita. Ya. Dita. Iki gua dimonitor karo Pak Lurah Sidomulyo, Wates Kediri, matur sembah nuwun. DLI jaya terus, nggih Pak. Kula 6 Agustus sowan dateng Kediri wonten ing desa Sidomulyo. Nggih. Karo Uget-uget para. Ha iya no nganggo. Pokoke karo Uget-uget Pak. Jangan mek teng YouTube. Siap. Tos pian. Aduh, karo sing di omah iso klop ngene iki aku malah seneng aku. Lah iya. Nah, Pak Slamet ki piyane luwes kok ora beda-bedake blas. Nggih, Pak. Pak Tri Kari, Pak Tri Karimo. Kok tesih lenggah? Oh, nggih wilujeng dalu Pak Tri tesih lenggah. Wau ngersake lagu napa wau, Pak? Apa mau ngersake lagu apa sing mau WA ning aku mau, Pak? Lagune Pak Tri mau nyuwun lagu. Oh, pancen kungkruk wau saking Pak Jumiran SBA. Oh, Pak Jumiran, nggih, Pak Jumiran. Kepun kesupen protelon pungkruk ya engko. Kendalu Pak Tri, Pak Budi Hadi. Nggih. Sesepuh teng FFPP kula matur nuwun. Nggih, asih nenggane kula Pak Triyono nak KKN ning kene, Bu. Wonten KKN wonten mriki. KKN iki kampung tematik iki sing anu sing gedheke Pak Triyono. Oh, sing besarkan Pak Tri. Kan munggah ngene wong Pak Tri iku mboten bae, ora bae-bae. Nggih. Lur. Jenengan kita pangkale Pak Tri to? Lho nggih ngertos to. Mosok. Pak Tri kalih kula mon ngeten. Pianton Semarang benjenat yang pihak mantul pundi? Kula Sragen. Lah nggih niku kan tebe, kok saya kenal. Lho temune ning Solo 3. Oh ngoten to nggih. Monggo. Nggih. Nduk ditanya nduk. Iya. Lagune hang ngenteni. Nah, pamundhut saka Mas Muklas. Ya aturke. Assalamualaikum saking Mas Arif. Iya. Waalaikumsalam. Salam budaya. Nggih. Selalu monitor muga-muga Dik Akbar menjadi anak yang berbakti kalian orang tua. Matur nuwun. Amin. Amin. Nggih, iki menika saking waduh alamatku ora disebut Mas Karanganyar. Apa iki? Mas Yoko PWKD. Sugeng dalu, Pak. Wungon. Salam kanca-kanca kagem dulur-dulur Tembalang, Bapak Karnan, Mas Puji lan sedulur-sedulur PWKD DKC, Sobat Gurem ingkang wonten lokasi lan live streaming
Seduluran selamase matur nuwun Mas Yoko. Ya. Opa. Opa. Anyong aseo. Opa ya omong opo ya? Opa. Oh. Oh, wong Korea. Hasun, Hasun gondrong. Opa. Korea. Korea. Opa, opa Korea. Oh, iya iya. Oh, thank you ya welcome opa. Sing kula teliti iki asilan botene. Nggih. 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 Nggih kacamata. Nggih kacamata niki to, asilan botene. Piye lek ngecek? Kipat-kipatke mboten ucul, mboten asli. Kan kan pakai kacamata, nggih to. Mangke kula kipat-kipatne, nek mboten ucul, dhuwit niki mboten asli. Nek ucul asli. Oh, nggih. Kula kipat-kipat nggih. Dah, mboten ucul, mboten gadane Mbak Ika niki ngene kula. Lah kok cemoto ku nama? Lah niki kan wong berperjanjian, nak dikipat-kipatke ucul, kacamatane niki lho. Oh, kuwi. Nggih, niki mboten asli. Niki kan kipat-kipatke mboten ucul. Lah ngene kula niki. Eh kuwi kacamatane dilem. As daripada padu ora rame utang rampung-rampung monggo. Makasih ya, Pak. Wah, luar biasa. Ya jumeneng, Mata jumeneng Dek Dita. Sama. Ya. Hangen ta nih pamundhe saka Mas Muklasaan. Ya. Tanpa bawa langsung langgam. Main kendangi karo Eka, ya. Ya. Wis muni kendange, Kak? Pun. Pun. Ya. Ya. Nek ora kleru ki karyane Suwargi Pak Mantep ya? Nggih. Hangen ta niki. Dangdute pripun? Dangdute dilebokne apa ngono liyane? Ya. Nggih. Sing kira-kira manut kanca-kanca. Nggih. Mas Ngadinu Pondok Ungu iku nderek monitor Mas Ngadinu lancar pagelaranipun nggih. Waalaikumsalam nggih. Saking rincang-rincang CFC Korwil Semarang, PWKS Semarang. Nggih, matur sembah nuwun. Uga nderek wungon Mas Kangko nggih, ningkring munggur matur sembah nuwun. Ya. Nano neno, nano nano. Ya, ya Dit, masuk Dit. Aku nganteni tekamu, kaya nganteni mundur lewatku. Janji potan sesemi pacuan nekalku. Ah.
iki lak lagu gelot iki. Nggih. Ah. Iki minangkane pamundhut. Nah, saka Mbak Kim Soyen. Wirusing dalu Pak Kangko, Hongkong Monitor. Nah, Kim Soyen nyuwun lagu sambung panci dalu utawi gelo. Nah. Sawer 200.000 matur sembah nuwun. Salam kagem PDKT. Ya. Nggih, nggih lagi monitor matur sembah nuwun. Mbak Kim Soyen menika gelone keluarke pindu nggih engko. Ah, ya pindu. Ah, ya. Ya. Ya, bacot. Kaya ngene lelakonku. Indodo ya, yo, ye, yo. Mbak Kim Soyen yang ada di Hong Kong. Terima kasih partisipasinya. Sambung Jaipong Eka ngadek nembang. Yo. Ayo kak. Pate-pate kepengen ketemu. Tiana setala kebeni mengurutin harapan hati. Saiki ketemu kawin rumah biarlah menika minangkan mandul iki ingkang saking Jayapura. Wah ya. Waalaikumsalam. Menika sugeng dalu Pak Kangko, paguyuban Sukoharjo ingkang mapan wonten ing Papua. Mangayu bagyo. Mas Paiman Jayapura. Monggo Mas sugeng joget Mas. Yuk. Koyo ngene